sembah dereng ulun kapopo bersangko berat sahanan ingkang mas mobil langit Mugia tansah dilebih saking sungker saking dilebih saking sengkala tansah pikantuk barokah
saking Gusti Hyang Mahagung ingkang menang Amrata liwat Hamasesa ingkang asipat gesang mila dadya panggeng panggunggung liwat Kakang Mrawekata jagating pakeliran kelir ingkang pinenang timbane pawang niraga kelawan awang-awang debok kaesti minangka bumi pringgit purwa ingkang pangruperti gambar miring ingkang sinanggit mawa carita nelahaken jroning carita pakeliran jagating pewayangan mumujudake gegambaran ana carita barang ala kelawan becik barang bener kelawan luput cendhek dhuwuring derajat lan palungguhaning sang pangroping jagat sayekti ning kono sebat gegambaran ngaurip jagating pakeliran minangka pambuka nenggih ing kemapan wonten madyaning Sitinggil Praja Ngastina inggih sinebate negari Gajah Maya ya sinebate negari Limang Betawi ya sinebate negari Kuruncegala Wilhawas negari Ngastina Karana dukunan ingkang Yusuf juluk Sang Nata Prabu Hastimurti ya Sang Prabu Hastimurti Gajah Maya karana minangka tembok nalika semana kinarya palengganing ratu Gajah penggih Sang Prabu Gajah Sura ingkang sayektine den telaken dening Sang Jipalasara Kuruncegala karana wemangan ratu ing bangsa darah Kuru Limang Benawi karoning kono ana ilen-ilening toya namada ingkang minangka panguripan sagung diladi dasar nagari panjak marang apunjuk pasuwur kerwa jinawi genah haripah kula karta kelawan Raharja panjen durma capane punjul loro kawibawane pasir samudra ukir gunung pranyata kalamunta negari Ngastina negari ngungkuraken marang pegunungan mengenaken marang pasabitan ngayonaken bandara gedhe kula supring sarwati mandur jinawi murah ingkang samya delti nuku gemah lagu ning para dagang ingkang samya manglayar arahimpun dalu dateng ana pedhote ngadhet dhateng para sangsaya ning marga kawula padusunan sami hayem tentu matine monggo ngenya sami tetanen ora ngomongaken para kadang among yuswa paran dening sami mapan wonten mucaking harga liwah lengking gunung sayektine sami hanandang ageng ayem kangge sami panggosaken labet karana kinayoman dening Sang Nata ingkang keparengan renggane Praja Ngastina dasar nagari ngempuraken marang pegunungan mengenaken marang pasabinan tegese Sang Nata jeneng Nata kegemeng kadya kegendong kelawan gunung satepah kamimbuhi marang kawibawaning Sang Nata mengenaken marang pasabinan pranyata kalamunta sak tengening Sitinggil liwat alun-alun Praja Ngastina kawis tinggal gumelar pawujudan bumi ingkang ing wana pukulaning tinare dadya panguripan gawing saking pakartining para kadang among tani ngayonaken bandaran gedhe Gusti Sang Nata kagungan gegayuhan wiyari jajahan minangka dadya sarana kalukaning para nalindra saking panasabrang katindik Rino kantor ngarapir kathah para nalindra saking panasabrang ingkang sami masa bulu bekti kang awujud glondhong ilang pengaring-aring
Bendi rojo, bendi guru bakal guru tadi hangat lagi mas pinjes rojo brono kinaryo tondo sihing kecandangan lasin tentu samang orang sinebut doso nama paniro sayektine panyoto kalamonto pusmono pilai solang-solang kang asipat gesang kalamonto wawujudan wanoro utawi kekrek utawi munyuk utawi rewondo sinebat pragoso kalamonto asipat yakso asipat buto utawi denowo yang tinewus kagungan sebatan nenggih punika bangsaning denowo miwah ing konaga minangka dadya bangsaning berkasahan kalamonto sifat jawata yang dene sebat kawisih kalamonto sifat satriya bagus sebat akasih kalamonto sifat palestri sebat hasilih kalamonto sifat pandhita parep nadyanalindra ratu raja sebat hajejulu ngajeng jurusan Loto Prabu Duryudana ya Sang Loto Prabu Joko Pitana Sri Gendali Sutra ya Swarastra Siwi ya Sang Loto Prabu Tripamangsah mila ngajeng jurusan Loto Prabu Duryudana pranyata Sang Loto Dadya Nalindra Prasing Panuja Suyudana Suyud Marangketi Mildana Piwang Paweweh Joko Pitana karana Sang Loto nalika taksis Joko sampun sinengaken nyaluhur Jralata wonten negari Ngastina Jaya Pitana tegese Sang Loto kinudang dadya Senopati miwah dadya trangganing prajurit Destarastra Siwi tegese Destarastra asmaning Rama Siwi tegese putra Sang Loto putraning Nerpati Destarastra Gendari Suta Gendari asmane ibu Suta tegese anak yen dene Sang Loto ya ganing Sang Dewi Gendari Tripamangsah tegese Sang Loto kinarya pemut nalika semana lair gandel tiga nenggih Raden Kurupati Raden Dursasana miwah Sang Dewi Dursilawati Sang Loto ngasini wongkon manjane dampar kencana simangling gendelaran babut nyewangka madani sinebaran sari-sari dinanda yudha kongas gambar gandaning dumugining pangoraan Jawi kawis tingal ingkang parawuh hanya nglawan Sang Loto ngasini wongkon kapernah kadang Sinarawedi Nalindra Mandura Sang Nata Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya Sang Balayudha ya Sang Kakrasana ya Sang Wasi Jaladara Nalindra kondang kaloka getapan Nalindra ingkang gampang muring Nalindra ingkang tansah mengenaken dhateng pangibadahan kapitik wiwit timur sampun jeneng pandhita peparep Sang Wasi Jaladara mila boten lokal lamun menjat dados Nalindra Sang Loto dadya Nalindra ingkang tansah hamomong kelawan para kawula lenggah mungkin madyaning sitinggil praja Sang Loto Prabu Duryudana prasasat kanthi Sang Hyang Kuwera ingkang nampi dhateng rawuhipun Sang Bapara Brahma pangkantor pujangga Ngastina lenggih Sang Hyang Durna saking pertapan Sukalima ya Sang Kumbayana Baradwija putra Sang Wipra ya Sang Begawan Manahanggara Sang Begawan Durayekti satriya putra saking Nalindra ngatasane Sang Prabu Bharatwaja ingkang kagungan putra sajuga nenggih Raden Kumbayana nalika semanten nglampahi tapa nglampahi ngantos lampahipun kandheng wonten tepining samudra lajeng saged hanyabrang samudra ngantos dumugining tanah bumi Ngastina
Pangkantun Sangkarno Pasusilo ingkang kalesti ngamarang Abiwanto minangka gedhing panggonan ing Senopati. Wiwit saking lampan pendadaran siswa saka 5 Sang Basukarno minangka dadya Senopati kinaku dados Kadang Sinawedi yektine Sangkarno putra Kusir Nalendra Sepuh Sang Adirata miwah Sang Nyai Nada pinaringan bumi kamardikan ing Kadipaten Ngawangga minangka dadi gedhing Senopati Pangkatun nggih Senopati Harya Sanggara ya Sang Dirgantapati saking Panandendara nggih saking kepatihan sawetawis sang kuwasa paring pangandika luruh klereh para bupati udana peneungan trijal sapanunggalane samene sekanca ayo maju kanca-kanca sang kuwasa paring pangandika
puspiteng mutya pendagi para kami sungkem kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Pangestu paduka ingkang kula cagem dhateng ingkang ari kula pun Jaka Wana miwah saderengipun Koko Prabu paring sabda tama hananggapi dhateng pandhagianipun ingkang ari Duryudana kepareng paduka paring pangestu dhateng para kawula ing negari Ngastina mugi tansah tinebih saking rupita cinaket kabejan miwah kamulyan Koko Prabu inggih Nyai Prabu sampun kula tampi perbaginipun paduka Nyai Prabu mentah dhateng ingkang Raka Mandura pendagi para kami tegesipun pandagi Warjayiwana Pana Krama menika wujudipun pakurmatan tegang batin sanajan wujudipun namung pendagi miwah Pana Krama menika langkung utami kanthi nindakipun kula dipun sudya Mbul Nandrawina namung pinasangan ulat besengut miwah petenging Pandulu menapa malih ucap ingkang kirang prayogi Nyai Prabu pandhaginipun paduka Nyai Prabu sampun kula tampi saking ndang kemawon boten wonten ingkang kalih pamabetipun paduka Nyai Prabu dhumateng ingkang Raka Mandura adamel syukur naning wadaya semenging ati wong tuwa entuk sembah bekti saka kadang enom mila saking menika Nyai boten ateges kula kumonan sangkal menapa paduka Nyai Prabu menika nggih jejeripun Nalendra sampeyan nggih Nalendra Gong Binetara putra sang asring wiyasa Pandhita Sekti Mandraguna tur nggih Nalendra Ngastina Duti Muni
Paduka Nalendra ingkang merbawani miwah kebak kawibawan nyatanipun jajan Ngastina saya dangu mboten saya suda nanging saya kathah. Kula kabaraken sedaya sae pasok bulu bekti wujudipun glondhong miwang pengaring-aring Mas Picis Rajabrana nek biyen ratu niku disuguh diaturi putri laksak panunggalanipun namung kawis tingasak menika sami pasok bulu bekti wujudipun glondhong miwang pengaring-aring Mas Picis Rajabrana kangge tandha nyekti. Tegesipun Paduka Nyai Prabu menika Nalendra ingkang wibawa dipun kurmati dhateng sagung para Nalendra saking Panasabrang kadosipun kirang prayogi menawi kula mengestoni dhateng Paduka Nyai Prabu. Namung Koko Prabu senadyan Paduka paring dawuh kados mekaten yantosipun ingkang rayi menika kapernah kadang mudo kalian Paduka Kanjeng Koko Prabu menapa kedah kula hanyembah dhateng delamahan Paduka menapa kula kedah amiji ambyang Paduka lajeng kula kangge sirah jamas supados Paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring pangestu dhateng Kang Rayi Kulpati Koko Prabu keparwa paring dawuh kados mekaten badhe kula tindakaken. Jagat Dewa Bathara wayahku boten jagat. Ya iya. Wonten jamak lumarai. Dalu pangestu kok direwangi siram jamas dumadi saka banyu wijian. Nuwun sewu ya. Boten. Nggih, sampun. Menawi kersa Paduka ngantos kados mekaten nggih dawuh sami-sami. Gandeng kula menika pripun mawon sedulur tuwa isih diakoni sampeyan niku kadang kula muda. Nggih, sampun Yayi, sampun. Menawi mekaten taklim miwah pamuji kemawon. Katur kunjuk saking Paduka Nyai Prabu. Kula boten mengestoni, namung taklim pamuji kemawon. Nyuwun sanipun Gusti Hyang Maha Nasa Yayi, mugi-mugi ingkang Paduka tata kebawah perintah lan Paduka Nyai Prabu tansah pikantuk rahmatipun Gusti Hyang Maha Nasa tansah caket dhateng Gusti Kang Amraba nadyan Ngastina kathah beda agama miwah penemu boten dados sulaya sedaya sami hanggura mangsane sami-sami tintang Gusti Hyang Maha Nasa bedane penggalih menika sampun limrah karana wong urip niku dah beda penemu nek padha penemu jenenge ora wong urip. Inggih Koko Prabu mila saking mriku Yayi pangestu kula mugi saged pamandayan dhateng Paduka Nyai Prabu namung sing pripun malih kula menika nggih namung manungsa lumrah pangestupun Koko Paduka Nyai Prabu mugi sumrambah dhateng Rakanta ing Pandura kula raka sampeyan adi padha-padha ratu mekaten Yayi. Koko Prabu pamujinipun Koko Prabu kula tampi andayani dhateng samudayanipun mugi paring barokahipun Gusti tansah sumandhing dhateng kula panjenengan Koko Prabu. Nyai Prabu inggih. Lole somorante duking jupul wana dadi alas dadi wana.